Asmun, tim Asmun Bel Audio NS Project sing duwe operator tampan anane Mbak Sinta yang gede. Beli pernah nangisi cinta senajan lara, tapi kula bisa nangis ning dhuwur sajadah. Ora bisa kaya suaranya. Hubungan cinta searah kaya kesiksa, sampeyan wong sing tek pilih ati nengali. Coba nerima peran ning jero cerita, karena kula percaya endingnya bahagia. Pemuda Siki Pemuda sing Siki. duwe hajat Aa Jepri Woluya Jati, Anggo Bapak Panitia kanggo Lanang panitia wadon Kabembar tua nom. tua nom, kanggo para masyarakat Cio Make Up, Grogol Blok Samanis, 1 Anggo A.A. Ramanto AA Ramanto Ramanto. sing duwe rias sing Cigaruga. raga sing ana beli karo rasa, wujud bisa kesanding tapi ora atine keding. NS Project tulus cinta dianggap langka, ora pernah keterima waktu tiba sapa sing mapa. Puter balik yen masih ngarep ning kana, ana doa sing wong kecewa. Hubungan cinta searah kaya kesiksa, sampeyan wong sing terpilih ati nengali. Coba nerima peran ning jero cerita, karena kula percaya endingnya bahagia. Pemuda Siki, Anggo warga lapisan masyarakat Desa Grogol, kanggo wong Grogol kabeh semoga bae. terhibur selalu bareng Dewi Pantun. Ya nom panitia tua, raga sing ana beli karo rasa, wujud bisa kesanding tapi ora atine keding. Tim Asmun tulus cinta dianggap langka, ora pernah keterima waktu tiba sapa sing mapa. Puter balik
Nuhun.